Ayo, ayo dong. Ngene iki rada sigrak. Nggih to, kersane mboten ngantuk nggih to, Pak. Iya ta kudu ngono. Heeh, dijeng dalu gendhoku Lita. Halo, Bapak. Untuk yang kesekian kalinya, wah. Kesekian kalinya alhamdulillah. Kita masih bisa berjumpa bertemu lagi di dengan- wilayah Watu Limo. Nggih, dengan keadaan yang sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Sulamto Dlasan Ibu. Nggih. Anggenipun Mangku Bebrayan. Nggih. Putranipun, putrinipun. Oh, putri. Nggih. Mbak E mau nggih. Mbak Andini Mbak kalian Mas Andini mau, Faiz. nggih. Mugi-mugi tansah atut-rutut. Amin. Reruntungan. Amin ya Rabbal Kadya Mimi Mimi lan lan Minturna Minturna. kaya to Bathara Kamajaya kalian Dewi Ratih. Baik. Damongi. Ica-ica ya sampean, Pak. Pancen basaku bengi iki rada tak gedhekne titik sebab Sadewa ya tansaya gedhi titik. Ya iki mah enggak setuju, Pak. Sampean mang sambat bajuke enggak setuju. Aku sambat kamu dhisik longgar saiki kok malah rada. Nah, teges Sisa. menika ya alhamdulillah. Bahagia. Bahagia. Ayam tentrem. Oh. Nata nggih. Ya, ngaten iki lho. Iya, Jan genduk ke siji iki tansaya centil. Duk, Salam, J. doa terbaik buat Doa pengantin terbaik. Oke, buat berdua. Oke, membuat buat jane Buat Mbak membuat. Andini, Oke, buat Mbak Andini. kalian Mas Faiz. Kok Andini lade karo F kok? Wes Ate kok kabehane Mbak Dini kae. Oh, Mbak Dini ngoten. Oke, buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang samawa. Sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaringan momongan yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal Rezekinya alamin. banyak melimpah ruah. Iya. Amin. Lan Sehat. muga-muga Bagus waras apa? iya lek duwe momongan iso dadi momongan sing saleh wal salehah. Nggih. Migunani tumrapipun bangsa negara lan agama Amin. khususe dumateng tiyang sedheripun Kedua orang tuanya, nggih, Amin ya rabbal amin. alamin. Diamini ya Mbak Dini, Mas Amin, Faiz. nggih. Doa terbaik buat Doa panjenengan. terbaik ya. Duk, Ngoten nggih dalem. alek mau digawe nyemek-nyemek saiki sing Nggih. rada sigrak, Duk. Nggih. Heeh. Yo kalau yo apik wis to lek digarap nyu dewan nadai mangga apik elek malah apik. Oh. Sembarang-barang lek kena nyudewa nada ya apik. Kaya ngene-ngene kan semujum. Jane iki lek nang jaba yo elek Apik, kabeh. Mas. Apik. Ning iki mang bareng tak sandangi rada apik ki malih ketara Oh iya, kabeh. anyar kabeh iki Anyar. mau. Makane iki mang yo tak promosekne. Oh iya, lek anyare dipotong oh. Ora, aku ki ra tau motong kok yo. Oh bablas go mulai Pak jare Pak. Sing penting janji bar balik ngono wae. Apane sing balik? Ora Ayo bayar. balik nek maku. Oh lek ora dibalekne ora tak bayari. Lah ngono lho.
Ayo nduk, caos panglipur dumateng keluarga agung Bapak Sulamto. Nggih. Terusipun dumateng para tamu undangan ingkang Nggih. tasih manunggal raos wonten dalu menika. Nggih, mengke Kang Masnya kali Nggih. juru laden. Juru ladi. Nggih, juru Ugi ladi. para bapak para ibu ingkang ngersakaken mangan besan tayub Nggih, saged. monggo request nggih monggo. Request monggo. Utawi nembang piyambak nggih Ah, monggo. Duet bersama mbak-mbak cantiknya New Dewa Nada. Ya. Aja wedi lho lek karo yoga-yoga iki gak. Lek yahen iki gak nyatek. Aman ya Pak ya. Paling sing rada nyatek sing iki mburiku iki Sing tok. kok mesti ndak siya lho karo Mas Romli. Ndak. Ayo nduk, ayo wis Nggih. caos panglipur ya nduk ya. Eh. Digawe rada greng. Ya digawe to Mas. Audio Sumbawa Official juga ada di Alpatra Channel Abasuki Tulungaku Silva Paulita asik Anti-anti
kusumaning ati. Kusumaning Sesarengan kali ati. genduk lita, alhamdulillah sampun katuraken dumateng panjenengan sedaya. Pas jawahipun ugi tumiba. Nggih, pas Ateges sumuk-sumuk. berkah. Berkah, Nggih. Nduk. Nggih. Lah ngene iki lah masyarakat waktu limo biasane nandure yo nandur jagung. Nandur jagung. Nandur jagung ki butuhne udan. Oh lek ngeten iki prak nandur pari mboten. Lah nek ki nandur pari ki lho, jane Srilam ki lho. Lah biasane jagung ngene iki, Oh, patar sando ngoten. ngono kae. Oh, Tandurane jagung. oh nggih. Oh nggone dhewe ya Pak sing pari ya. Lah iya. Alhamdulillah. Heeh. Ning jagunge ngene iki padha ditunggu, Nduk. Lah Sebab kenapa? apa? Heeh, biasane di ku lho, omone apa, Nduk? Napa? Kethek. Kethek lho, kethek doyan jagung, Pak. Oh, wis ngentek-ngenteki kok Kethek endi kuwi, Pak? Ya kethek watu limo. Oh nek ketheke ya watu lima. Iki termasuk ndak, Pak? Ora. Ora. Boleh aku niku tak nyawang aku iki ngapa lho? Ngatu beruk. Heeh, matur suwun ya, Nduk ya. Heeh. Sawetara waktu sliramu lungguh dhisik. Ya siji meneh kantong setunggal menika wonten